Bungkang kitermatan, tumapa adicara salangajengipun, pitedah-pitedah luhu, sabda utama mudatul hasanah. Ingkang badhe katurakan kalian Rama Kiai Haji Nur Muhammad Habibillah saking Peterangan Jombang. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba' muqaddimah derek ngajeng. Para alim, para ulama kang kawula takdimi, minjami suyuh para masyayikh sedaya kang minulya, Bapak Sugeng Widodo leres nggih, Kepala Sekolah Dasar Negeri Ngampungan, kang kula hormati seluruh dewan guru yang insyaallah dijadikan Allah ahli swarga sedaya, membaktikan hidupnya mengkhidmatkan ilmunya, jiwa raganya untuk bangsa, membangun kecerdasan anak bangsa. Mudah-mudahan Bapak Ibu Guru senantiasa dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Wali siswa sedoyo yang hadir kang minulyo, anak-anakku calon-calon pemimpin masa depan, Allahumma kumuka ana sing dadi menteri, dadi bupati, dadi TNI, dadi Polri, pejabat tinggi DPR RI, di kiai, dadi bunyai, presiden, wakil presiden RI. Mereset nanti kak keterima muga-muga sawe 200 hektar dadi tani. Allahumma amin. Sesarengan monggo muji syukur dateng Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan hamdalah monggo alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam katur kunjuk dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 09 10 menit saya nanti tidak banyak, mudah-mudahan manfaat barokah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, Allah dawuh ten surat At-Taghabun ayat 11. Isine ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum. Bapak Ibu, Allah dawuhi wong kang podo iman, inna sak temene azwajikum bojo-bojo ira kabeh, wa auladikum lan anak-anake ira kabeh, aduwan lakum suatu saat itu bisa menjadi musuh-musuhmu dalam kehidupan. Maka Allah apa mengingatkan, fakhdaruhum, maka berhati-hatilah dalam sikap, sifat, ucapan, doa dan perilaku. Nah, lah kadung salah yok nopo Gus, bojo kadung salah, anak kadung salah yok nopo, nek kadung salah maafkanlah. Bagaimana cara memaafkan mereka? Allah tuntun kita, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Jika mereka sudah bersalah, wa in ta'fu, maafkanlah dengan lisanmu. Wa tasfahu, sayangi kembali, akrab kembali, rangkul kembali. Siji-siji ojo sampai saling pele ka
si. Niki nama makna wataswahu. Wataghfiru, sempurnakan maafmu dengan apa? Melupakan semua kesalahan mereka, berarti ridho. Napa? Ikhlas. Barulah fa innallaha ghafurur rahim, maka akan berlaku bagimu, anda pun sama akan mendapatkan ampunan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Berarti kula sampean kabeh nyepuro anak ambek bojo iku kudu dohir batin. Mangkana dene riyo mesti diulangi, mohon maaf lahir dan bu, enek sing jeeling salah bojo enten, berarti sampe nek riyo dengi mohon maaf lahir tok ngono ae, kadek batin. Bu, jujur je enek sing tau loro ati ambek anak enten, berarti lahir tok, kadek batin. Batin itu mengikhlaskan, melupakan semua kesalahannya, meridhokan semuanya. Wong panjen menungso, kullu bani adam khata wa khairu khata'in at-tawabun. Setiap anak turun Nabi Adam iku mesti potensi salah dan dosa. Bojo gak tahu salah, ojo rabi menungso, bu rabi yo tebok. Rabi napa? Tebak, tahu salah. Yo di sepuro dengan lisan. Yes, Rio yo dengi sepurane sing akeh gede. Mas punya kayak gede. Wong apa na? Wong wetok ni gue pak rotok ruwet wong wetok itu. Halo, bojo kulo nyalo sepuro kulo yo karu mau ngomong apa? Mbak nangis cok lo ya. Udah prit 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 prit. Aku ngomong apa? Rek, udah dia ngomong. Udah aku yo melok nangis padahal karu karpe. Ya tak jaya bojo-bojo aku yang ngono. Padahal gak paham. Wong wedok ngeten niku, Pak, panjen ruwet tok. Diracun mo, di madu ya mo. Halo. Halo. Assalamualaikum Muhammad. Sing pertama bojo disepuro dhisik karena minangka bapak mbak ibu niku dadi contohe anak ten griya. Halo. Alhamdulillah monggo. Minangka bapak ambek emak iku dadi contohe sapa? Dadi contohe anak. Ngene kula pesen bapak ibu, nek tukaran ambek bojone aja nang ngarepe. Aja nang ngarepe. Anane sampean tukaran anakmu bingung. Lah iya bapak karo omah kok gelut, gak mari-mari. Anakmu stres, senden kursi ambek bingung, aku bingung. Hatiku sedih sekali. Tiada ketenangan dalam rumah ini. Emak bapak kasaan. Kok gak mari-mari, bingung, aku bingung. Anakmu stres, gak kerasan di omah, pingine metu teko omah, ucul iku nek ketemu konco sing seneng ngaji, seneng mondok, yo katut ngaji. Tapi nek ketemu konco nduk embung sing biasa mendem, terus anakmu dadi apa? Halo, halo. Sama nek kuping rusopo jati dirimu, deloken anakmu. Deloken sapa? Maafil aba fi abna. Apa wae sing ana ning bapak emake itu pasti kelak akan ada pada anak-anaknya. Kadang diatekno wong Jawa jere kacang gak ninggal kecuali kacang Garuda. Lho sing ndumaret tok nggih. Halo. Halo, dadi anakmu ento wabek nuwakal deloken ya iku asline sampeyan. Halo. Halo, kene napa? Sebab asline anak itu lahir sak donya dalam keadaan fit. Fit suci sing gawe kaya ngeten iki ya bapak ambek emak. Saudara Muhammad.
Saudara Muhammad. Mula cok ngamuan. Sing ngamuan iku lanang ta wedok sih biasa. Bapak tamak rek. Umma, ya Allah mak. Ya rungokkan kupingnya mak-mak iku. Halo. Sudahkah pernah baca buku psikologi jiwa anak? Tereng. Angel wis, angel. Bu. Bu. Dalam diri anakmu itu terdapat 100 miliar sel yang aktif dan produktif dan 900 miliar sel pendukung keproduktifan itu. Halo. Suci, kok iki anakmu tadi ngamuk? Berarti kira-kira emak ambek bapak ini nangani anak senengane. Nah. Berarti sing ngerusak sele sapa? Ayo, sapa? Rungokno kupingnya iki. Jo ngamukan, Saudara Muhammad. Disepuro nggih. Bapak wong lanang mburi pirang glentir iku. Tolong nek tukaran karo bojone aja njotosi wong wedok. Kalau perempuan kamu marahi habis mau jotosi mesti kalah. Sampeyan menang yo gak kondang kalah yo izin. Wedok kalah pelampiasannya 88% mesti tengene anak gak salah apa-apa disawentai. Makanya terus anakmu dadi ini lola kowa pelonga salah sapa? Bapak. Ojo ngamuan ten bojo. Salah sepura wong jenenge wong wedok ya ngono iku. Sallallahu Muhammad. Wong wedok iku pancen ya isembu angel kok. Masak ngono jere kasinen ngono jere kurang uyah. Nek anyep jere kaken uyah. Wong wedok iku rada ruwet. Aku tahu mangan dek, lah kok uasin padahal lo tak kau ya mek sawidik masalah lo jerung kasinen lo jadi kurang ya. Tahu meneh masak dhek kok uwane padahal uyah wis uwake ya Allah uyah uwake tambahane iki. Halo. Yo ngene iku wong wedok. Ayo saling memaafkan. Kasih contoh kepada anak kita. Sampeyan sekolah ana anakmu sampeyan delek SD kene, sampeyan pondok sampai S1 S2 S3 dokter, nek bapak ibuke pancet yo tetep ae niru bapak ambek. Maka ketika anakmu senang pemarah, anakmu ngamuan, kaku karena sel-selnya yang merusak adalah ayah dan ibunya sendiri. Karena ketika menangani anaknya, sikapnya, sifatnya yang ditampakkan sikap marahnya. Ojo mok terus. Ojo mok terus. Mau ngamuan wedok-wedok iku. Sallallahu Muhammad. Bu. Bu. Mbak bojo mulai kok harmonis ya. Nek kowe tukaran ya ngali aja ngarepe anak nuk kamar nu. Wis kono ngono. Ngamuk kamar kunci ndur kasur glimpang glimpung jedal jedus ora apa-apa. Ngamuk ngene iku sing bener. Wis gulung-gulung kuming wong loro gak apa-apa. Pokoke aja ketok anak. Halo. Halo. Maka pulang dari ngaji ada manfaat yang dibawa. Kita semuanya adalah uswah contoh daripada anak-anak kita di dalam rumah tangga. Kula teko anak ketemu gurune ambek wong tuane suwe ndi? Suwe ndi? Pak guru mlebet jam pinten mriki? Jam 7 pulang jam 4. Jam 2. Berarti anak-anak hanya berapa jam? 6. Kadang jam 1.5 sampai 6 jam sehari semalam 24 jam ketemu mak bapak 19 jam 18 jam mak bapak mek gak lemos anake dadi apa. Halo. Halo. Sallallahu Muhammad. Loro wa tansahu maafkan dengan cara apa? Ojo pele kasih ambek anak. Anak aja mok banding-banding. Wong nek dibanding-banding nek mesti lara ati. Nggih ta mboten? Bu. Bu. Anak manut ya disayang, kurung manut ya di sayang.
Bu, ibu, wong bareng biasanya anak manut dikei sembarang kali, gak manut gak patek dikei. Nggih, dosa. Manut disayang, durung manut ya disayang, gak oleh pilih. Kadang dua anak goblok, gak direken dua anak pinter masalah. Bu, dikei anak limo sing papat pawin terpinter sing siji lola lolo pelunga pelungu gondal dal gondal akhir sing papat di sekolano SMA lulus di kuliano sing nomor limo pancen goblok dewe alale kon ngaji ning TPQ ae wis ora usah sekolah ngentekno biaya wong rentos apa-apa. Nggih Mak Mek Monat, menawa senen yo menggang nggih. Masmu pinter, mbakmu pinter, sekolah beasiswa. Lah awakmu sekolah mboyan bayar gak tau munggah. Goblok dhewe, sak dulur elek dhewe, ireng dhewe, merongos dhewe. Hati-hati lisan iki, hati-hati donga iki. Halo. Halo. Oh, diarani urip gak enek gunane dari mati doyan panganan dilebone weteng gak sedeng pendem gak oleh Pak Lurah Jamban didol gak payu luwung luwunge wedhus mawas sampean muni ngono iku. Halo. Halo. Tunggu niku mandi, maka seorang wanita itu diberikan Allah senjata yang paling tajam, melebihi tajamnya silet. Kapan? Setelah melahirkan seorang anak, doanya kepada anak itu tajamnya luar biasa. Umpama anak mentua, blek dungane tetap sing apik. Konek sekolah bola, titeno gede, tak dungan dadi kepala sekolah ngono lho. Halo. Onek bolas, bolos sekolah mek gelut dadi tenan gede, dadi tentara lak kabok kon. Ngono lho wong iku. Halo. Halo. Oh, cilik bengi ngeluyur gak tau mulai alasan selawatan rono mrene gak tau mulai arep dadi apa? Titan gede, tak dongo dadi kiai kon. Ngono lho wong iku. Ngamu otokne dongo sing sebab niku dirungokno kali Gusti. Kulo pesen ojo dibanding saya gak usah anak sampai dibanding banding lo bojo ngamuk tamboten ngamuk tamboten ayo muni mboten bel ajak gelut sampe muni mboten niku jajal bojo sampean mulai totok lambat sore basa kerja mulai jam loro kok dadak mulai isa mesti mau takoki mas mulaimu kok lambat isa teko ndi iku mang mampir omah adikmu dik ala lapor ana. Ya Allah ya mampir oh ditelepon sampai bojone jak mampir terus ya Allah adikmu ternyata wayu ya dik ya nek masa enak nek ngomong walus gak koyok cangkemmu ayo ngomong taga ngamuk taga ngamuk taga mbel gak ngamuk ya mas adikku pancen ayu nek masa ya enak ngomong ya walus mangane bojone ganteng aku elek merongos nyocotan ireng berintik metengan pisan ngene aku elek kaya ngene pantese bojoku yo elek kaya raimu lho gak iya gelut mek gara-gara mau banding anak pun sama ojo dibanding engko loro mesti kalah no. Halo halo kaya ngene jo saing saing him ya mesti seger kopi kok kalah itu loh saudara Muhammad bu ojo seneng banding-banding noa anak goblok kaya apa rambana ma khalam tangga dapat dilangsung hanaka faukina adabat naur di dunia ini tidak ada yang diciptakan Allah itu sia-sia saudara Muhammad
Duwe anak sikile gak podo, gak akan sia-sia. Halo. Duwe anak mripate ra ketok, tidak akan sia-sia. Duwe anak kupinge gak krungu, tidak akan sia-sia. Wong telek enek regane kok saiki iku. Halo. Halo. Anak kundi konyo nuk mbatu jenenge kaji telek. Kaji napa? Untuk telan telek. Timbel dino keliling golek kandang-kandange sapi ambek wedhus iku ditukoni ditukono trego mule. Nuk kono diadek karung ambek kotak difermentasi ke F4 akhirnya dadi pupuk organik. Akhirnya ditolpol pasti ku enek sing 15.000 20.000 selawe sesuai kadarnya. Mangane sing ditol telek dadine kaji. Wong telek enek regane apa ana anakmu. Halo. Kula aja ngersu. Sallallahu Muhammad pasti ana manfaatnya. Ora percaya jajal anak 5 sing papat pinter-pinter mok kulanu kabeh situ gak kuliah gak sekolah. Sing papat pinter nyambut gawe kawabe situ ketrimo nang Jakarta, gandeng adik ketrimo nang Batam, gandeng adik ketrimo nang Bandung, gandeng situ ketrimo nang gone Lampung, karek situ nduk omek ngarit ae. Kono gajine juta-juta kene kanti gaji belas. Kono kabar tuku mobil sepeda motor Ryan anakmu sing goblok ditumpani sepeda abang Yamaha 7 Linu to lho. Unuwe mok seneni. Delon masmu gajine akeh, mbakmu gajine akeh. Tong mau sepeda abang 7 Linu kapan oleh penak, kapan oleh suki. Sopo sing gelem awakmu ya Allah, mok seneni. Nggih Mak, ngapunten Mak, kula goblok Mak, ngapunten Mak. Sebenti kula isone mek ngeten to Mak, mek ngarit to Pak. Ya, tapi yo sopo sing gelem awakmu. Engko sampean luwek tuwek tuwek sampean lara. Lo. Lo. Anakmu nang Jakarta mau telepon le mulia lapo Mak, Mak loro telung wulan terus Mak aku tambok nang rumah sakit. Ala Mak loro pisan kok bingungi rumah sakit. Kamu loro tuwek Mak ora bakal marah dari rumah saya tuwas ngentek nang rumah sakit. Lha ya apa nak ya wis ndok omahe kono gole-gole dokter suntik-suntik lak waras aku ora iso mule Mak aku repot. Sampean denger-denger matek tenan iki. Matek tenan iki anak sing tak puji-puji malah nglarani ati. Situ emok telepon nang Bandung, "Nduk mulya, Mak lara suntik napa ning dokter, Mak?" Suntik barang tuh kono misakil wae waras. Aku ora iso mulih, Mak. Pekerjaan saya itu gak bisa ditinggal. Saya sibuk berat sepuran ya Mak gak iso mulih. Denger-denger maneh sampean ya Allah, bongkoh tenan iki. Bongkoh tenan iki. Bongkoh tenan iki. Wis anak papat gak ono kabar sing ngapi anakmu mule sing elek dhewe iku mang sing goblok dhewe mule ngarit. Bruak grotak biwok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak dah lemak Mak terno suntik ya Mak. Beres Mak. Monggo Mak atur jebur-jebur baju masuk-masuk. Ayo Mak selak udan nggih Mak nggih. Ya Nak sampean numpak sepeda motor. Nuk tengah perjalanan guru sampe nitu tata udan. Rejek-rejek mandek srek Mak jenengan mantelan nggih kersane mboten teles. Kula wong sing teles mboten napa-napa nggih Mak. Selak dokter tutup kula terus ning nggih Mak nggih. Ya Nak, ya Nak sampean nok jerone mantel digonceng. Sampean nangis brebes mili. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Jenengan kei anak goblok ya Allah. Matur nuwun ya Allah, anakku petuk malah kanggo ya Allah. Anak sing lola, lolok malah manfaat mlurip kula ya Allah ndano pinter kabeh sapa sing genterno aku ya Allah. Matur nuwun anakku goblok ya Allah. Matur nuwun anakku rada gendho ya Allah. Matur nuwun ya lagi sadar sampean. Bahwa tidak ada satupun yang diciptakan Allah di dunia ini sia. Sia kula pesen mule ngaji ojo pele kasih ambek anak krunguan krunguan. Aku duwe tangga tapi gak tak duduno sapa jenenge. Duwe anak loro situk mau manut situk ndawa blek sing ndablak dititipno kula sekolah ngentekno bangku rung ngentekno bangku SMP ku pindah ping 3 SMA pindah ping 5 pertama dari man
denanyar ditokne pindah SMA negeri Mojo Agung sebab yang kurikulumnya sama K13 ditokne meneh. Halo, pindah SMA sing sebelah kono Kediri tokne meneh, pindah mana nu Allah kono tokne meneh, terakhir dele nu di alias swasta. Dadi tau mangan SMA yo tau mangan sembarang kalir. Wis papane gak sang wis Gus kula pas anak kula kulo gak mampu nuturi ibu itu was lara-lara mesti kudu semaput mikirane. Bon kula ramute. 2015-16 kula niku sampai ten Mekah kok mikir arek niki kathah pirang-pirang dino kula tirakate tak dongakno wis pokoke dadi anak kula. Alhamdulillah lulus ten kene. Aliyah SMA gak lulus ya. Lulus kuliah nonton Undar, dadak pinter bu. Masa iki hewan kon jadi presiden mahasiswa. Wih, tadi aktivis, tadi jos saiki pinter yes. Bapak langsung takluk manut ya matur nuwun biyen pilih kasih saiki gak anak jos. Alah ternyata arek sing dapet guru mes. Di hidup kita hari ini itu masih koma. Napa? Napa? Status kita sebetulnya adalah semen. Ene wong elek tonggom iku sementara, ben gurung mesti bojomu elek iku sementara, ben iso uga. Tambah elek, ya iso cene, ya iso uga api, ngregetno wong bareng. Kak bahaya tangan ini. Hahaha, kabaya ta. Sallallahu Muhammad. Saiki api awake dhewe gur mesti mben. Status kita hanya semen parah hari ini. Sallallahu Muhammad. Kula pesen nang anak ojo pilih. Ojo pilih. Kita enggak pernah tahu karena sifat statusnya semuanya masih semen. Ten lor kula iku anake loro sitik ndawa persitu mau tok akhire apa yang dia khawatirkan dunia iki sik tak kene anakku sing ndal putus entek didol tuas gak dadi apa akhire bu dinamakno kabeh anake sing manut sing ndaple gak dikek apa-apa belas omah dikene sing manut sawah 3 hektar dikene sing manut mobil sepeda kene sing manut kebon dikene sing manut sing gak manut gak oleh apa-apa mak bapake mati tetep hibah kabeh atas nama anak sing manut iku mang akhir-akhir ya Allah mak bapake mati niku lho anak sing manut gak tau nyelameti belas sing biyen tuwa dulu-dulu ngundang tanggane ngekoli makne ngekoli bapane dulu-dulu ngono to terus jere wong-wong iku kecelik boleh pitik kesendal boleh kadal tuas pilih kasih kabeh donya dikene sing mau ternyata ketika sing manut mak bapake mati gak tau eling bel dadi yamo-yamen urip mek dibujuki anak apen-apen manut cekne oleh warisan akeh bongkeng. Halo, ojo pilih status ini hanya semen. Mula aja sampai ngersula terakhir cara meridoinya. Wa taghfiru, lupakan semua kesalahan. Ridho, anak niku ndablek mboten ne. Niku tergantung ridho nih emak ambek. Mula konsep Kanjeng Nabi ridha Allah fi ridhal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Allah niku akan meridhoi anak-anak kita setelah ibu dan ayahnya ridho dulu. Sampai ridho ten anak wis ikhlas baru Allah ridho. Sak wong sulih wasukhtullah fi sukhtil walidain. Kapan emak bapak iki ngamuk ten anak, Allah yo bakal ngamuk ten anak. Kenapa akhir zaman karek ndablek di sekolah no pancet ndablek kadang nyalano gurune. Ya Allah lagi dikepuk des kuno lapor polisi. Halo, arek ndawa blekak karo koran dipares gurune maneni akhirnya tandang Pak Sugeng Widodo kepuk karisan da
teriak ngono anake mulunan lapo ra kebo Pak Sukti tenan kok geng sugeng mlowo sekolah lali sampe gak katon dite geng rungokno kupingmu geng aku ngrawutan aku kangelan cilik meteng sak wulan olehku mlaku kangelan mlaku yang dramen turu mengru koyo bandulan turu nang komputer teng gitu mau gebuti lapone polisi iku wong tua bento ngerti bento ora manfaat ilmu anakmu. Halo. Halo. Sulalah Muhammad. Anak ndablek niku sebab durung oleh ridane emak ambek bapak. Ojo geman gampang nyalano guru, ojo geman gampang nyalano ustad. Ayo sering-sering kita itu melawan diri kita sendiri. Sulalah Muhammad. Ngumbisik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tes dua dicoba. Anak ndablek kurang nopo Bu? Ndowe ae, kurang apa? Mas banterno sik sik kata pepetno Mas. Mosok mepete natap untuku pedot takon iki jole untu sampean kok tambahan. Ayo tes 1 2 dijo. Lah ngene lho bos, bos gak bahaya ta untuku pedot iku. Sallallahu Muhammad. Bu, anak nakal ndablek kurang nopo? Ridho. Kene apa sih wong biyen kok manut manut sebab wong biyen iku kuwabeten anak ridho. Masuk lulusan SD, lulusan SR tok niku lho anak hebat sebab nopo? Mak bapake ridho. Wong saiki angel kon ridho. Mane wong biyen anake wake ya biasa gak tau ngersula kok. Kaya kula sak dulur mek 12. Pinten? Kula nomor 9. Nomor pinten? Nomor pinten? 9. Alhamdulillah. Lemu-lemu kabeh, ya urip kabeh. Wong biyen anake songo meteng maneh bingung ta mboten? Eh mboten. Bidan durung ana, dokter kandungan durung ana, sing digoleki napa? Dukun bayi. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam, Mbah. Dalem kula telat maneh kados e. Oh iya ta nak, mlebu kamar tak priksoe. Nggih, Mas. Nggih, Mbah. Ayo dibuka kotange ngono tok biyen. Gak bahaya ta. Lah iki wis perintis-perintis saubenge pen tol-tol til. Iki nek perintis-perintis saubenge pen iki tandane jenengan meteng malih. Lho oleh kabar meteng malih langsung rido. Alhamdulillah ya Allah. Kula meteng malih ya Allah. Lahir anakmu manut sebab mak rido ketika mbak kabar Allah berikan anak lagi. Mulih kita bojone. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Mas. Dalem aku mampir mbak dukun bayi terus jarene aku meteng mali. Alhamdulillah ya Allah badhe ngates nomor sedoso ya Allah sampai sujud-sujud matur nuwun ya Allah lahir manut. Ayo kula tekok wong bareng halo rungokkan wong ampungan sampean dua anak telu meteng meneh bingung tagak niki lho Pak Sugeng sing anak ndablek ya makne iki ya iki awal kendablek ana ya makne iki ternyata ketemu perkara saiki. Halo. Halo. Bae goleke Bobidan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Bobidan. Dalem. Wis ngepil kabeh jek telat. Lho kene tak priksone. Lho iya Mbak, sampean meteng malih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Meteng maneh. Ya Allah, anak kurung lahir makne wis innalillahi. Alamat lahir ndablek anakmu. Ya iki masalah sing pertama. Gak rido iku sampean. Meteng ya bapak. Lali ta gayir, gayir wong loro. Kok meteng innalillahi barang iku. Mulih ditok bojone assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Mas. Lapo jo gelo ya? Lapo jo ngamuk ya? Lapo temenan ya? Iya. Aku tak cerita. Iya ini apa? Aku lho lapo? Aku lho meteng maneh. Lho, lah kok iso? Lah sing gawe sapa? Bapak ini gento pisan. Sing gawe sapa? Lah kok iso? Lah sing gawe iku lho sapa kok lah kok iso iku lho. Dik, Pemas, saman meteng maneh apa gak ngombe pil KB?
Ya ngombe Mas, cuma kadang lali goblok kon lho gak iya. Di goblok nah, akhirnya gak rido anake lahir mesti ndak. Siklus yang terjadi apa siklus itu? Karo glepung kayak cambah dirisi wortel cilik-cilik diudek goreng do ero sih gue lo padokan ero mu jembek aku. Siklus itu perputaran selama ini yang terjadi di mana-mana nih anak indah blek terus digepui. Halo, tahu ngepui anak? Sering. Tahu njiwiti anak? Sering. Tahu nyelentik anak? Makanya anakmu tambah lola. Mbok tenang sa. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Anak jadi kepui. Bon. Bu, sampean fokus oh niki napa? Napa? Ridonya orang tua di HP itu bagaikan sinyal. Tulisannya SIGNAL, signal. Napa jenenge? Halo. Ridonya orang tua bagaikan sinyal. Sing nyambung nih ten satelit, rido orang tua nyambung nih anak dateng Gusti. HP sampean tas tuku RAM-nya 8 GB, pulsa datanya 20 GB, Android luar biasa, tapi gak ono sinyale kena digawe ta mboten. Anak iku ya ngono. Pinter kaya apa nek sampean gurung rido ra kena digawe, mas lulusan S3 doktor, sampean gurung rido tetep ra kena dimanfaati kaya HP nek ra ono sinyale, mok buwantingi mok keplek-keplek no HP kena ta mboten. Bu, kalau no sinyale mau keplek-keplek no HP sampai terus kena digawe tagak. Anak yang ngono selenti ono kupinge tabo ono jotos sono sampai gurung rito tetep gak temu api ra kena digawe sebab sampai gurung ri telon HP lawas ben jaman aku kuliah songo HP ku mek cilik-cilik bu suarane totoli tol ngono to. Tau ro HP ne elek pulsa 10.000 tapi ono sinyale kena digawe ta mboten. Kenging, halo sayang, I love you. Kene goblok kok ane awake dhewe pancen kabeh cerdas ora iku pawe Gusti Allah. Ketika orang tuanya ridho tetep bakal ono manfaat sukses uripe. Allahumma mulai aja dikepui nggih. Halo uang ini ngepui anak itu tondo gak ridho ambek ketetapane Allah dikei ngono ya wis iku amanah ngono kuwi. Halo, urip niki ambek Allah dikongkon sing penak. Ya napa Gus urip sing penak? Cilik disayang wong tua, gede disayang bojo, tuwek disayang anak, mati disayang malaikat. Iku urip sing pas, ana urip kok apes. Cilik disentai wong tua apes. Gede disentai bojo tambah apes. Enten ta mboten sing sering disentai bojo? Aku ra tekok sampeyan. Bapak-bapak nate disentai bojone, Pak? Sering. Mangane lungguhe sampean miring-miring ngene modelmu. Gak simetris belas kakek disentai bojomu. Apes. Sing apes meneh tuwek disentai anak pingin tambo tentu disentai anak. Kalau nggak pingin anakmu harus punya akhlak budi pekerti yang luhur berakhlakul kari. Sing apes meneh mati disentai malaikat tondone anakmu ra iso ngaji pingin tambo ten sentai malaikat. Alhamdulillah SD sekarang itu ada program Qurannya, ada TPQ-nya, masya Allah alhamdulillah Jombang oleh pingin berbenah, yo sekolah, yo ngaji, yo sekolah, yo sesuk yo ngono nak, nih SMP yo sekolah to, tetep nga, di SMA yo ngono yo sekolah to, tetep nga,
Cinggo alia wis lulus SMA, wis lulus SMK, lulus STM, lulus sampean kuliah yo ngono aja kuliah tok yo kudu ngaji. Sholalah Muhammad. Sholalah Muhammad. Kenapa begitu penting anak? Iya, bojo penting-penting lu akhirat sesuk. Wong kandhe bojo iku nduk swarga tolah-toleh. Mangane kudu rabi. Nek gak nduwe bojo nduk kono mek tolah. Tapi di akhirat tidak kalah pentingnya tenene kuburan. Anak yo penting. Mula aku kabeh mek sampean dengan dawuh Kanjeng Nabi sing gak pernah mbahas bojo nalika aku mek sampean mati aja sampe lara ati. Halo. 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 Bu. Bu. Bojo sampean krungu tak gak iki kula ngomong iri. Bojo sampean iku gelem ambek sampean sebab sampean jek urip. Lho iya temenan kok sampean mati lak wis semo. Rabine wong lanang kok gayae. Nangis sak seminggu tok mari ngono ya tolah. Kula pak sugeng e padha wong lanang, prejangan wong lanang jeneng niki. Halo. Halo. Yai Rul takon lak mesti padha mesti ngono jawabane. Wong lanang. Bu, bojo gelem ambek sampean sebab sampean jek napa? Jek urip mati wis semo, takok gak percaya. Mas, apa Dik? Hati bojo 45 tahun terus anak papa terus mentas kabeh. Aku wae kudu lara kabeh, Mas, padahal ben enomku ayu, Mas. Jaman jek perawan terus kenek bojomu mok rabi tadi murat marit koyo ngene. Kenek garapamu penceng kabeh koyo ngene. Terus piye Dik? Bebekne aku mati di sini Mas, tolong yo kancanana turu kuburan rong dina rong bengi e purun ta Pak. Mboten sak walike Pak rungokkan kupingnya Bapak. Wong wedok gelem ten awake dhewe sebab awak dhewe urip Pak. Aku mek sampean mati bojo sampean yo pek wong. Dipek. Dipek. Di kula nek pamit ngaji ten bojo kula biasa Dik, apa Mas? Ben aku ngaji kok mule ya sambuten, nek mati kuburan. Saku piye urusamu, rabine urusamu, gak rabi urusamu. Apa dadi bojoku tak kelone sak wis mati ya wis golek kelonan liyane aku ya. Lungke. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Tak kono gak percaya Pak. Dik, apa Mas? Dibujung wis 45 tahun terus oleh aku nyambut gawe ya Allah molak malik ndas gawe sikil sikil tak gendas awan gawe bengi bengi tak gawe awan oleh aku nyambut gawe gulung guming supaya wajahmu glowing aku nyambut gawe bleker bleker supaya sampean iso tuku sekin bebek aku mati di sidik ya kancana turu kuburan rong dino rong bengi purun tabu purun embel gak gelem Pak ya gelem bisa ada JO tapi kalau anak ngapunten yang dibahas oleh Nabi adalah wawaladun soleh ya da'ula duduk bojo tapi dungone dungone a apa gak kerungu soalnya sing kono ya dungane sopo aman doweh penguasa aku lemu koyok dream ini Jalalah Muhammad. Wis mulai kok ngaji anake diapakno diridani nggih aja nger aja nger napa sik Gusti rido lagi ngaji terakhir rido itu ngeten sururul qalbi bimurril qada'i rido itu sururul qalbi hati kita senantiasa selalu bahagia bimurril qada'i dengan semua yang ditetapkan oleh Allah do anak pinter yes anak gurung pinter ya yes anak cerdas yes anak goblok anak yang ganteng anaknya gurung ganteng anaknya ayu yes gurung ayu rido bojone ganteng bojone elek lu gak apa yes
lanang elek ramutane penak bubuk. Gatik jas merek Venezia ngiki. Gatik klawi merek Singapura, sareng gatik Manzo. Halo? Sandal gatik kriker. Halo? Kaos-kaos partai ya gelem ae. Sabtu nggih PKB. Minggu nggih P3. Halo? Senin nggih Demokrat. Selasa nggih PDI. Rebo gawe Golkar, Kemis gawe Nasdem, Jumat gawe PAN, Sabtu meneh kaos pitu gawe kabeh, yo gak isin, wong bojo elek. Halo, kau lenger, iku ngono ketetapane Gusti. Kok sampean rido kali bojo, rido kali anak, Allah rido, mesti dadi wong sukses. Allahumma, ojo gampang ngersu. Ridho itu penting. Maka sururul qalbi bimuril qadai, hidup ini wajib ridho, bahagia dengan semua yang Allah tetapkan. Dadi sesuk anakmu hebat. Yes, gak hebat yo. Yes, ini ridho. Nek kapan sampean gurung ridho dengan kehidupan ini? Ini tondo Allah bakal bendu anak kula sampean kabeh. Ridha nono urip niku. Soge yo alhamdulillah. Melarat yo alhamdulillah. Sing penting urip. Tur sehat. Bu tak takoki enak ndi sampean? Ndi dikeki bojo sawuke tapi lara gak waras-waras. Ambek meluara tapi sehat pilih bojo sing ndi? Sugih sehat gak ono pilihane. Pilihane mek loro. Sawuge loro gak waras-waras ambek meluara tapi sehat pilih bojo sing ndi? Oh gak krungu wong kene iki. Neh. Ah iku lho melarat pokoke sehat tak takoki. Bu. Bu. Besar mana rezeki uang dengan sehat? Ngerti ngono kok. Rezeki terbesar itu sehat, rezeki terkecil niku duit, aja diwalik. Maka jangan pernah kita membalik-balikkan kehidupan, mengorbankan kenikmatan terbesar namanya sehat, mengejar kenikmatan terkecil jenenge duit. Akhirnya nyambut ke lali ngibat oleh duit 300 juta data kena loro operasi 500 juta torok 200 juta nyonyor larang sehat. Halo ke apa sawo ke loro gak enak mangan iki gak oleh, mangan iku gak oleh, rawon gak oleh, sate gak oleh, gulai gak oleh, legi gak oleh, santen gak oleh, suket gak oleh, bayam kangkung gak tukul no embong no ngene sawal ayo suket. Halo ke apa dan bojomu sawuge tapi 20 tahun anyang-anyang ke apa? Ayo ke apa? Mas malam Jumat anyang-anyang di tahun ngarep anyang-anyang ke apa? Enak melarat pokoknya sih wong nek sehat iku siji ibadah iso sempurna, loro iso nyambut gawe kok melarate berubah dadi sugih. Allahumma kula pesen, ojo ngersul dengan kehidupan, ojo ngersul ambek bojo, ojo ngersul ambek anak, sebab mereka butuh ridhollah fi ridhol walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Allahumma Allahumma. Terakhir pesene Kanjeng Nabi, jangan tinggalkan anakmu dalam kefakiran dan kebodohan. Karena anakmu sampai ra ngerti pangeran, anakmu sampai ra ngerti al-qa'im fi huquqil wa huquqil ibadah, ada dalam kebodohan umane ra gelem ngibadah. Sesuk sing dituntut niku ibu ambek bapak. Niku nek maca surat Al-Ahzab niku mesti kudu mrebes milih. Engko sampean mulai sampean buka surat Al-Ahzab ayat 67 68 60 9 3 ayat niku ngelingno awake dhewe nek kapan gak dadi wong apik sesuk nuntut ten bapak ibuke. Nuntut berat. Mana tuntutannya? Mbok sampean buka dhewe dan kalau tafsir terjemah ya ora apa-apa, isine ngeten. Yauma tuqallabu wujuhuhum finnar.
yaquluna ya laitana atana Allah wa atana Rasula wa qalu rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim di'faini minal adab wal'anhum la'nan kabira. Pak, Bu, sesuk nek anak-anak sampean dadi wong goblok, gak iso ngibadah, gak ngerti Gusti Allah, ya umatu kolabu jung finnar dincep-encep no aloning neraka sebab ra ngerti ngibadah. Mereka kemudian matur, waqalu inna ata'na sadatana. Sebelum matur niku, ata'na Allah wa ata'na Rasulah. Ya Allah, ngerti ngek panas sentra kaya ngeten niki yaumatu kolabu ujung finnar yakuluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasulah. Ngerti obien klo tak dadung sing manut to'aten-aten Kanjeng Nabi. Waqalu inna atana sadatana wa kubara ana fa adalluna sabila. Tapi Gusti, kula benten donya manut kali pimpinan kula dalam rumah tangga bapak ambek emak kula. Ternyata kula gak disekolahno, gak diajekno, akhire goblok ngeten iki ra ngerti sekolah, ra tinggal ora ngerti ibadah, ra ngerti Allah. Berarti fa adalluna sabila, maka sesungguhnya yang menyesatkan jalan hidup saya adalah bapak ibu saya sendiri. Kula nuntut Gusti, napa tuntutane? Rabbana atihim difaini minal adab. Gusti, jenengan siksa mak bapak kula dua kali lipat tinimbang siksa kula. Naudhu walanhum laknang kabira. Laknat pun mak bapak kulo sebab ra ngerti ambek pendidikan kulo pun. Muga-muga manfaat barokah. Persis satu jam ayo didongani anak-anak, muga-muga barokah ilmune manfaat dadi wong sukses. Nak kulo nek pesen aja lali, siji salat lima, loro ojo ngalek nomak ambek ba, telu ojo lali ambek guru tak kiai guru ngajimu, itu semuanya orang tuamu nge. Tidak ada mantan guru, tidak ada mantan orang tua, selamanya Pak Sugeng dan yang itu guru sampean, sampai sisuk mati tetap guru sampean. Tidak ada oh kok biar mantan guru gue SD, awas muni ngunu ayo wong bareng biasa ngunu kok mantan guruku biar SD titen ono lambe-lambe rusak ngunu. Raoleh, guru selamanya tetap siapapun yang pernah mengajar kebaikan itu adalah guru kita, wajib kita muliakan. Mudah-mudahan anakku semuanya sukses dunia akhirnya, jadi orang yang berguna bagi nusa bangsa dan agama, berbakti bagi orang tua. Amin Allahumma. Sekolah kabeh mari ngene nggih. Aja nek sing terus potol rabi mbenae. Muga-muga sukses kabeh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل أولادنا وذريتنا وتلاميذنا من أهل العلم والتقوى والخير والعبادة والقرآن وعمل وللعلماء والأمراء والمنفعة ولا تجعل وإياهم من أهل زواط والضلالة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما. ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي
ولوالديه وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم عافينا واهلنا واولادنا وتلاميذنا. Ya Allah, bebaskan kami, keluarga kami, anak-anak kami. Mingkuli fitnatid dunia, dari semua fitnah dunia. Mingkuli bala'id dunia, bebaskan kami dari semua balak musibah dunia. Wa min adabil akhirah, kelak bebaskan kami semua dari siksa neraka. Wasunif anna bihaqqil Qur'anil adim wa bi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyikal karim syarra min kulli bala'id dunya wa adabil akhirah ghafara lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار. اللهم انزل منزلا مباركا في هذه الحكم يا SDN ngampungan. Ya Allah, Anda pakai rahmat rito barokah di SDN ngampungan niki ya Allah. Wa anta khairul munzilin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Rawuh pun bibarumin, masih ada sambutan dan penampilan anak-anak kita semuanya. Saya langsung mohon pamit undur diri, semoga manfaat barokah ngapunten kana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.